Apa apal kowe? Lagu iki apa apal? Aku pokoknya jadian Pak Camat karo Bu Lurah tetep oke. Iya. Jangan wong ayu tresnamu. Tangannya dua toh. Susah bro. Suaranya mana? Lagi lo mesti gak iso. Adalah grupku. Iki lah grupku mesti iso. Ya tak turuti jalan apa? Amin. Iki lo mesti. Iki lah mesti iso. Iya tak delok. Grupku mesti paham lah. Ya tak delok sik. Sing guri lu meneng ae. Kita coba dulu. Kita coba. Bapake kalah karo. Yo. Kabeh telu asik bocah. Uga bareng. Uga gawe. Rumah nate. Kabeh papa.